Halo bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bro. Kembali lagi di channel Cek Grewol. Di kesempatan di siang hari ini, sore bro, menjelang sore kurang lebih setengah 4, kita akan melihat teman-teman yang lagi asik di saat setan waktu nunggu pulang, nyantai-nyantai, sedang bermain apa? Sudah mencoba ini duit opo kira-kira nggone kanca-kanca tacah yang liyane iki anak-anake koyo ngono kuwi, teman-temane koyo ngono kuwi, tuwek nom kira-kira ya ngono kuwi. Jadi enggak jauh dari yang ini masing-masing, karena HP itu sesuatu suatu kayak bojo gitu. Jadi pomo kuwi ndak di yang sandingi kayak kehilangan sesuatu hal yang sangat berharga. Sepil bro ya, tak wah coba jenenge nyanda HP ku lali sembarange pokokan ngono. Ya bro, kabare bro, ponggon canggon koyo ngene iki bro. Nah ini lho bro, wis anteng-anteng. Nah Karen online. anteng-anteng bro dolanan ngene iki kan. Ya. Wis bene opo wis ra butuh. Ada banjir serap butuh kan mana poh pinoh ning jaba apa wis ora butuh asik dolanan ini wis iki bro. Bocah nggonmu kaya ngene iki bro, kaya padha ngene iki ya. Mesine padha ya. Ora cilik, ora tuwek, ora nom, ora bocah. Ngiris ngene iki wis santeng. Sehingga malah sedina betah ngono. Kon menteleng HP ngono lho. Ya betah ra. Iya wis gak turu ya betah ya wis ngene iki. Cok mau ngene. Jam piro? 11 mbok ngene iki. Tangane gak likaten wis ora apa-apa. Alhamdulillah. Ya Allah. Nanti radan ya? Aman anu sing udan serambang aja dan terus jok isuk.
gentine njaba bro. Jero pengap lho ngerti-ngerti ijon-ijon iki lho bro. Ijon-ijon. Ini apa bro? Apa? Kok menyendiri Pak? Ngelek Pak. Cek bro juragan tak. Mulai bro juragan. Ngane ta. Alhamdulillah aman bro, gak udan nggih hari ini. Hari Selasa. Gak udan, cuacane bener mendung tapi ketoke gak udan aman iku. Tapi ya mbok nang bengi. Nggonmu apa bro? Ini gedung apa niku? Api bro. Asik. Ya asem-aseman. Oke, terima kasih sudah menonton vlogku, sudah mengikuti vlogku. Terima kasih kepada sampai detik ini yang sudah subscribe, yang sudah komen. Saya ucapkan banyak terima kasih. Mudah-mudahan selalu diberi limpahan rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala, selalu diberi kesehatan, keselamatan, umur panjang ya teman-teman. So aku hanya bisa mendoakan